Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang tuhu kinurmatan Ibu Kepala Sekolah SMA Negeri Kalih Ngrabak, Ibu Tri Yuniarti Retno Kristianingsih SPD. Ingkang tuhu kinurmatan Bapak Ibu Guru saha karyawan SMA Negeri Kalih Ngrabak. Ingkang tuhu kinurmatan Bapak Ibu Wali Murid kelas 12. Soho para siswa kelas 12 ingkang kula tresnani ugi para rawuh sedaya ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggal. Rumentahing puja saha puji syukur konjuk wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring rahmat, taufik, hidayat saha kanugrahanipun dumateng kita sedaya. Satemah kita saged makempal wonten ing papan punika kanthi pinaringan wilujeng, sehat walafiat saha boten kirang satunggal punapa. Sholawat saha salam mugi tansah kasangga dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulawarga, para sahabat saha umatipun ingkang tansah setya ngugemi piwulangipun dumugi pungkasaning jaman. Kanthi ngaturaken raos syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, kula Azalia Putri Mulia ingkang pikantuk kapitadosan dados paranatacara badhe ngaturaken rerencaning adicara purna siswa kelas 12 SMA Negeri Kalih Ngrabak ing dinten punika. Inggih menika satunggal pembuka kalih waosan ayat suci Al-Quran. 3. Nyekaraken Sekar Indonesia Raya. Sekawan, sesorah saking Ibu Kepala SMA Negeri Kalih Ngrabak. Gangsal, sesorah saking wakil para wali siswa. 6. Pamedar kesan saha pesan saking wakil siswa kelas 12. 7. Profesi purna siswa kelas 12. 8. Atur pasrahing kenang-kenangan. 9. Donga. 11. Panutup. Para rawuh ingkang kinurmatan, hangancik adicara ingkang kapisan inggih menika pambuka. Sumangga kula saha panjenengan sedaya sesarengan maos basmalah. Mugi-mugi sedaya rerencaning adicara tansah pinaringan kalancaran saha berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Para rawuh ingkang kinurmatan, kalajengaken titilaksana adicara ingkang kaping kalih inggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an. Dumateng panjenengan ingkang sampun kaparingan jejibahan, kula aturi sumangga. Matur nuwun, mugi waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang sampun dipun waosaken saged dados berkah tumrap kula saha panjenengan sedaya. Para rawuh ingkang kinurmatan, wondene adicara ingkang kaping 3 inggih menika nyekaraken Sekar Indonesia Raya. Dumateng para rawuh sedaya kula aturi jumeneng. Matur nuwun, sumangga lenggah malih. Para rawuh ingkang kinurmatan, hangancik adicara ingkang kaping sekawan inggih menika sesorah saking Ibu Kepala Sekolah SMA Negeri Kalih Ngrabak, Ibu Retno. Dumateng Ibu Retno kula aturi sumangga. Matur nuwun dumateng Ibu Retno awit saking wajangan saha pangajeng-ajengipun. Para rawuh ingkang kinurmatan, kalajengaken titilaksana adicara ingkang kaping gangsal inggih menika sesorah saking wakil wali siswa. Dumateng panjenenganipun ingkang sampun kaparingan wekdal, kula aturi sumangga. Matur nuwun. Para rawuh ingkang kinurmatan, wondene adicara ingkang kaping 6 inggih menika
Pamedar kesan saha pesan saking wakil siswa kelas 12. Dumateng wakil siswa kula aturi sumangga. Matur nuwun. Para rawuh ingkang kinurmatan. Hangance adicara ingkang kaping 7 inggih menika prosesi purna siswa kelas 12 SMA Negeri Kalenggrabak. Dumateng para siswa ingkang badhe nglampahi prosesi purna siswa, kula aturi sumangga nderek tata cara ingkang sampun kaserat dening panitia. Matur nuwun. Para rawuh ingkang kinurmatan, kalajengaken titilaksana adicara ingkang kaping 8 inggih menika atur pasrahing kenang-kenangan minangka pratandha raos panuwun saha pangajeng-ajeng supados tali silaturahmi antawisipun sekolah, guru, siswa, saha para wali siswa tansah kajagi. Matur nuwun. Para rawuh ingkang kinurmatan, wondene adicara ingkang kaping 9 inggih menika donga. Dumateng panjenengan ingkang sampun kaparingan jejibahan mimpin donga, kula aturi sumangga. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun. Para rawuh ingkang kinurmatan, alhamdulillah sedaya rerencening adicara purna siswa kelas 12 SMA Negeri 2 Kalenggrabak sampun kalampahan kanthi lancar. Mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah paring berkah, kasarasan saha kasil dumateng para siswa ingkang sampun purna sinau. Saengga saged nggayuh cita-cita migunani tumrap agama, bangsa, saha nagari. Menawi wonten atur basa Solabawa, patrap kula minangka pranatacara ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya, kula nyuwun agunging pangangsami. Para rawuh ingkang kinurmatan, cekap semanten atur kula nderekaken sugeng kondur dumateng panjenengan sedaya. Mugi tansah pinaringan wilujeng dumugi ing dalemipun piyambak-piyambak. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.